Bismillahirrahmanirrahim. Farun utawi iki ku cawangan suwiji, mimma iku saking perkara, mimma iku saking perkara. Jaro kang lumaku apa ma, jaro kang lumaku apa ma ala hadzal asli ngatasi kilasal, ala hadzal asli ngatasi kilasal. Mini ati bari niati nyatani milang-milang niat, nyatani milang-milang niat awalal feeling dalam kawitane penggawe, awalal feeling dalam kawitane penggawe ma utawi perkara, ma utawi perkara nakola hukang nukil sapa An-Nawawi ing ma, nakola hukang nukil sapa An-Nawawi ing ma fir raudhati ing dalam kitab raudhah wa asli halan asali raudhah wa asli halan asali raudhah an fatawal Baghawi saking Fatawal Baghawi an Fatawal Baghawi saking Fatawi Baghawi wa aqarrahu lan netepaken sapa An-Nawawi ing ma, lan netepaken sapa An-Nawawi ing ma, netepaken sapa An-Nawawi ing ma annahu ing temen sune wong, annahu ing temen sune wong iku laudoro balamun mukul sapa wong, iku laudoro lamun mukul sapa wong, lamun mukul sapa wong zaujatahu ing bojo wadone wong, zaujatahu ing bojo wadone wong bisauti kelawan cemeti, bisauti kelawan cemeti, asra dorobatin kelawan 10 pira-pira pukulan, kelawan 10 pira-pira pukulan, kelawan 10 pira-pira pukulan fasaidan mongko hale luwe akeh, fasaidan mongko hale luwe akeh mutawaliyatin kang nuli-nuli, mutawaliyatin kang nuli-nuli, mutawaliyatin famatat mongko mati sapa zaujah, famatat mongko mati sapa zaujah, fa in qasada mongko lamun nejo sapa wong, mongko lamun nejo sapa wong filip tidai ing dalem kawitan, filip tidai ing dalem kawitan nejo ala adada ing wilangan, al adada ing wilangan al muhlika kang mateni, al muhlika kang mateni wajaba mongko wajib, wajaba mongko wajib apa al qisasu qisas, apa al qisasu qisas males padha. Wa in qasada lamun nejo sapa wong, wa in qasada lamun nejo sapa wong tak dibahu ing mulang tata krama zaujah, ing mulang tata krama zaujah, ing mulang tata krama zaujah bisa utaini kelawan rong cemeti, kelawan rong cemeti au salasatin utawa telu, au salasatin utawa telu summa badanuli pertelo apa sautain au salasah, summa badanuli pertelo apa sautain au salasah lahu maring zaud, lahu maring zaud fajawaza mongko ngliwati sapa zaud ing sautain au salasah, nuli ngliwati sapa zaud ing sauten au salasah fala mongko ora qisas, fala mongko ora qisas lianahu krana temen sune kelakuan, lianahu krana temen sune kelakuan iku ikhtalato campur, iku ikhtalato campur apa la amdu nejo, apa la amdu nejo bi syabahil amdi kelawan serupa nejo, kelawan serupa nejo tambiyatun utawi iki iku pira-pira pepeling al awalu utawi kang kawitan, al awalu utawi kang kawitan iku ma perkara, iku ma perkara awaluhu kang utawi kawitane ma, kang utawi kawitane ma minal ibadati nyatane ibadah, minal ibadati nyatane ibadah iku zikrun zikir, iku zikrun zikir, iku zikrun zikir wajaba mongko wajib, wajaba mongko wajib, wajaba mongko wajib apa iktiranuha barengaken niat, apa iktiranuha barengaken niat bikulil lafzi kelawan sekabehane lafat, bikulil lafzi kelawan sekabehane lafat wakil lan den aturaken yakfi cukup apa iktiron, yakfi cukup apa iktiron, yakfi cukup apa iktiron bi awalihi kelawan kawitane zikir, kelawan kawitane zikir famin dzalika mongko iku saking ma, wa min dzalika mongko iku saking ma as-sholatu utawi salat, as-sholatu utawi salat wa maknaktironiha utawi maknane barengaken niat, utawi maknane barengaken niat bi kulli takbiri kelawan sekabehane takbir, kelawan sekabehane takbir iku ayu jada yen to den temu, iku ayu jada yen to den temu apa jami'un niati sekabehane niat, apa jami'un niati sekabehane niat al mu'tabarati kang den wilang-wilang, al mu'tabarati kang den wilang-wilang inda kuli harfin ing dalem nalikane saben-saben huruf, ing dalem nalikane saben-saben huruf minhu saking takbir, minhu saking takbir wa manaliktifai utawi maknane ngalap cukup, utawi maknane ngalap cukup bi awalihi kelawan kawitane takbir, kelawan kawitane takbir iku annahu temen sune kelakuan,
iku anahu temen sune kelakuan iku layajib ora wajib apa istishabuha amrih nglanggengaken niat ila akhiri tumeka maring akhire takbir waqtarohulan milih ing anahu layajibu lan milih ing annahu la yajibu sapa al imamu imam haromen wal Ghazali lan imam Ghazali wa nadhiru dzalika utawi tondene mengkono-mengkono awal iku niyatu kinayati tolaki niat kinayai tolak wa fi'lan iku tetep ing dalem niat kinayati tolak al wajani utawi wajah loro Qala dawuh sapa An-Nawawi fil minhaj ing dalam kitab minhaj wa syartu niyatil kinayati utawi syarate niat kinayah iku iktiranuha bebarengane niat bikul lilafzi kelawan saben-saben lafat wakilalan den aturaken yakfi cukup apa niatul kinayah bi awalihi kelawan kawitane lafat warad jahalan ngunggulaken sapa An-Nawawi fi asli raudhati ing dalem asali raudhah khilafahuma ing persulayane khilafahuma ing persulayane iktiranuha ila akhirih faqala mongko dawuh sapa An-Nawawi walawik taronat lamun bebarengan apa niat bi awali lafzi kelawan kawitane lafat duna akhiri dudu akhir lafat au aksihi utawa swali'e iktaronat bi awali lafzi duna akhirihi tolukot mongko katolak sapa zaujah fil asoi ing dalem kaula aso waladzi utai perkara fi syarhi kang tetep ing dalem syarah iku nukila den nukil apa tarjihul wuqu'i ngunggulaken tumibane tolak fiktironiha ing dalem bebarengane niat bi awalihi kelawan kawitane lafat anil imami saking denukil anil imami saking imam haromen wal Ghazali lan imam Ghazali qala dawuh sapa ar-Rafi'i wasakata lan mendel sapa imam wal Ghazali mendel sapa al imam wal Ghazali anitarji saking ngunggulaken fiktironia ing dalem bebarengane niat bi akhirih kelawan akhiri lafat khosotan hale tertentu wa utawi sakata iku yusyairu aweh weruh apa sakata bi annahuma kelawan temen stune al imam wal Ghazali ku ro'ayani nekotaken sapa al imam wal Ghazali fihi ing dalem iktiron al butlana ing batal wa fi syarhi shaghiri lan ing dalem syarah shaghir fil ula ing dalem kang kawitan al adharu tawi kang luwih pertelo iku al wuku tumibo wa mailul imami
lan condongi imam fisaniati ing dalem kang kaping pindho fisaniati ing dalem kaping pindho fitarji adami ing dalem ngunggulaken ora anane wuku tolak ora anane wuku tolak sumahakan uli nyeritaaken sapa Ar-Rafi'i Imam Ar-Rafi'i anil mutawali saking Imam Al-Mutawali annahu temen sune Al-Mutawali ku qarraba markaken sapa mutawali al khilafa ing bersulayan fil ula ing dalem kang kawitan markaken minal khilafi saking bersulayan fima ing dalem perkara idzak taronat ing dalem nalikane bebarengan apa niatu salati niat salat bi awali takbiri kelawan kawitane takbir duna akhirihi ora akhire takbir wal khilafa lan markaken ing khilaf fisaniati ing dalem kang kaping pindho minal khilafi saking khilaf fi niatil jami ing dalem niat jamak fi asna isolati ing dalem tengah-tengah salat qala dawuh sapa Ar-Rafi'i Imam Ar-Rafi'i wa qadiyatu utawi tatrapane khilaf iku annahu temen stune kelakuan iku idza kana ing dalem nalikane ana ing dalem nalikane ana opal wuku tumibane tolak fil ula ing dalem kang kawitan iku azhara luwe pertelo fa fisaniati mongko ing dalem kang kaping pindho iku aula luwe utama mongko utahi wuku ing dalem kang kaping pindho iku aula luwih utama li anal azhara krana temen sune kang luwih pertelo fiktironi niati ing dalem bebarengane niat fi awali takbiri ing dalem kawitane takbir ing dalem kawitane takbir iku adamul iniqadi ora ananisa wa fil jam'ilan ing dalem jamak iku asihatus sah wa zautawi ki qaul huwa ya hadza iku alladzi perkara hamalakang nanggungaken sapa An-Nawawi Imam Nawawi ala tasihil wuku ing atase beneraken tumibane tolak fihi ma ing dalem awal sani fihi ma ing dalem ulasaniyah wa hunalan ing dalem kene-kene qala Rafi'i dakikotun utai masalah lembut wa huwa utawi dakikoh iku anar Rafi'i temen sun Imam Rafi'i iku masalah nyuntuaken sapa Ar-Rafi'i iktirona ing bebarengane niat bi awalihi kelawan kawitane lafat duna akhiri dudu akhiri lafat bi antu jada kelawan yanto den temu apa niat inda qaulihi ing dalem nalikane pengucape wong rupane pengucap anti tolikun pas ngomong anti wa qala lan dawuh sapa Al-Isnawi fil muhimmati ing dalam kitab Al-Muhimmat al-mu'tabaru tawi kang den wilang-wilang iku iktiranuha bebarengane niat bilafzil kinayati kelawan lafat kinayah imma kullihi ana kalane sekabehane lafat kinayah wa imma ba'dilan ana kalane setengah lafat kinayah lianal qasda krana temen sune nejo minha saking niat iku tafsiru iradati tolaki mertelaaken ngarepaken tolak bihi kelawan lafat kinayah fala ibrata mongko ora ana pamilang-milang iku maujud biktironiha kelawan bebarengan niat bilaf bi anti kelawan lafat anti
bilafzi anti kelawan lafat anti. Kala dawuh sapa An-Nawawi waqat sarahalan teman-teman mertelaaken bihadza kelawan iki al-mu'tabar iktironuha biadza kelawan iki al-mu'tabar iktironuha sapa al-Bandani Imam al-Bandani wal Mawardi lan Imam al-Mawardi. Kultu ngucap sapa ingsun wa nadhiru dzalika utawi tondene mengkono-mengkono al-mu'tabar wal Mawardi lan Imam Mawardi wa ghairuhuma lan liyane Bandani lan Mawardi wal Mawardi